Maringkan Cinarito ingkang wonten ing madyaning alun-alun negara kahuripan kekawan sinten lumampah wong-wongan lumebet wonten ing madyaning alun-alun tunggak brojo tangan kuoko tetek kakung sikilipun anganti pratandaning Raden Bahula minangka pinatah dadya senopati agung negara kahuripan samapta laring ngayuda mangkono Raden Bahula katingal gagah prakoso tur Hirawa minangka cucuk ing lagu dadya senopati agung negara kahuripan sira kudu samanta siyaga ingkirna watak angkara murka nyawiji bebarengan cancut taliwanda budhal ana ing bali titih ana pusaka minangka tameng ira lumawan ratu sedhi calon arang aja nganti dadi irping jagat ger sendika ngestuaken dawuh Gusti Prabu. Allah lan peteng
lang berae sika natyan mga maka
kudu samaptosyo oh nyingkir no watak angkor murid nyawiji bebarengan cacutan wongko berkelohan ono kusoko nyongko tamengi lumawan ratu sepuluh calon setiko mestangan kawun Carito. Nalika semana Sang Prabu baholahane bali kuanggana negara kahuripan. Dinen Hapranata baris wadya bala ingkang hanitih trangga. Angurus cerita mencorong tejane.
kasangga bareng keras badhe nyuwun pamit atune di bandunganipun dumateng sedaya para tamu lan ugi dumateng Bapak Ismail sak keluarga mugi-mugi kawula sakajeng mangke boten manggih alangan satunggal punapa ngantos dumugi suwang-suwang cekap semanten ingkang wekdal kawula aturaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.